Udun, udun. Ini cak. Ini turu. Gunting, ro, gunting, ro. Gunting, gunting. Geman, geman. Peco, peco, ro, peco, le. Kocok ni. Kocok ni barang. Gunting nanti. Le, gak gunting ya. Allah. Peco, ro, peco, ro. Iki apa, bu? Iki bu. Motor ini senyum ngomplu ayo, tak sungguh sing nisor deh, gue sing nyekli sing nisor gak ngira nih mancal-mancal mancal kita sandal sandal pelimu mancal kita gue nih mancal gak sandal pelimu sampah, gue deh sampah ini buka lah iya gue nih mabro-biro ibu aduh, tinggal kita kan cepet nih kagak arema aja lah. Arema biru-biru ya? Main yang Solo sih. Nih, emang 1-0 ya ibu biru-biru. Deh, ojo kocok nih tanal jalur diri kocok nih jalur. Kocok nih kata kamu balik nih lo pawan lo dari rejet kengo. Iku kalau tak gengotan aku masak. Cira. Iya cantik tiki. Ngapain kocok moto? Tiki loro, tiki loro. Iya kalau ya. Lo. Ya, turu. Kau. Iki sejak kulon. Hah, jero ne. Lah kok ono etan. Kok ngene etan, balekno. Yo cetak neger. Masa tak nggo YouTube chat kebak. Ya. Tuper itu, tuper. Bismillahirrahmanirrahim. Tanganmu iki lho culno. Kalem-kalem ae, Bu. Alas tenang ae. Kesusahan. Petan aja. Kocok tak dilut, kocok tak dilut. Kocok tak dilut, kocok tak dilut. Alah, kok ukur kocok tak. Apa sih kok kocok barang? Gak usah kocokan. Kocokan barang, hilang gatok lu tapi ya. Guru metu motor. Ah, seling nangis-nangis iki ya, wis. Lompor. Oh. Ora lo cita. Aja tong aja lepaskan aja lepaskan. Aja. Lepaskan jar. Bios, bios, bios. Sandal mirang, sandal mirang. Subhan. Koyo kiseng enak. Gunting iki gunting. Nek gunting, nek gunting sing ana Muhammad. Ha. Sing lanjut sik gedene. Kulon, iketan kulon. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah subhanallah iki digunting putai iki kirek-kirek udara kotor metu tak andani iki percuma mbocudak yang udara kotor iki njero ada tuh nih kok ngurus mau operasi loro iki. Ini dia lo. Sing ngaran iku apa sih? Nih, wong iki dikenyet kendhamu rate lara lo, kicoke plambe mura lara lo. Ning ngene kok lara. Aduh. Aduh cekel. Aduh. Aduh.
titik ya mbak. Nane, gain aja. Cilek-cilek nolane iki dadi loro isih aneh. Arema bro ya. Iki lho ndasmu iki dikek bantal lho. Iki Arema ya. Tangan lu lho. Sorry bro. Tak garak itu. Kalem bu. Kalem iki. Momen jauh. Iya iya Andre, loro itu asli loro itu, loro itu. Labu apa tu? Kalau babu, kalau kena mata ni dah tinek. Pon babu, pon kena mata ni. Kenapa ni? Iki mata mu, ini. Guru nari macam lantun. Iki lo mata ni saya nak jerui. Wong apa jenis darah bening turu metu kok? Is metu mata ni darah bening metu kotoran ni. Guntingin nero, guntingin nero. Guntingin langsung. Juga kol. Wes, cara iki gadai meneh digawe meneh. Sigakno. Ge meneh mutunya ramani meneh. Wah. Iku lho. Oh, metu. Lho, lah kok ndelewer ngono. Wah, wala kuwata ila billahi la ilaha illallah di. Sing nasi. Kok gunting cret. Gretak tak glitone malah, tak glitone timbang di. Wis timbang tak glitone pisan tapi kroso. Bar tapi tos ngono. Tak pasang rokiwal. Hei, Jin. Aduh. Lanjutkin. Wes, lanjut Nelly, lanjut Nelly. Jendelewer itu. Wes, mana nanti kau nasi seperti terap cerah cerah wes. Kini. Oh. Kalau tu lagi. Piye? Piye ngono? Ya apa-apa. Iku bolo. Tapi matane urung metu wae. Setan, matane sing metu lho. Iki lho, iki mana iki? Iki arepe dadi udune siji loro. Aja. Niki nek matane iso metu, iki ra dadi udune iki. Matane nggo ya. Tapi nek nek matane gak gelem metu, menit dadi nuk kene, mbek nuk kene. Temen iki calone delok ndiki. Iki lho. Iki lho calone lho. Lho. Roro. Nggih, nanteng cilik-cilik loro ya. Iki ngisor dhuwur. Bosok to bosok. Pas sare gatel, mekukur e. Betul. Panen kenane saiki nanane. Ya ya munisan midoni. Midoni tambah lorone. Munisan lorone. Munisan lorone. Palang ngono. Metu iki. Kekete wae. Anane. Tak padate karo tungkak ngono. Trut. Wes, meneh dibatine, kin tarsiane. Meneh metu matane, wes. Di pipai mang tak. Gre. Aja ne loro ya. Dibatine iki, dibatine. Iki betul-betul. Enggak ada suara tetran kurang lebih. Ini mau super tetra. Kempes. Kempes mata ni ragil metu. Enggak tak kandani ni. Sama tak kempes mata ni ragil metu. Enggak di nenu isori ini. Odeh, nanti cerita. Buat rono ro. Hei. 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 H